Segeng dalu Mas ya. Jeng lu ceng dalu Mbak Tati. Akhirnya apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik. Wong sing marah-marah ya apik sapa? Sing marah elek kok marah ya apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur-dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dek nen dewe. Nek wani rawa kempet sisan. Oh, kempeten. Ayo aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Gelem ba? Gelem. Ya ngene rene. Engko. Kok engko? Ayo seneng kene ya. Ya nang apa? Ya ben dipresani masyarakat kene lho. Eh, gah. Lah? Gah. Lah nek engko ya ngomong ora gur ngempet tok we. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Ajaran asa. Oke. Apa aku ora mung roku ya? Aku yang suruh sahur manuk kok. Manuk itu apa? Ngunamu. Hei, aku rada manuk. Lah. Kok ngunamu, ngunamu. Nanti kaya rasa gulik silian. Jadi aku mentok. Iya, no, iya. Karena itu manuk. Eh, kok dilepas kenapa? Kurang itu. Lah, nah, aku udah tolok ya. Eh, nek wis mani ngaku ya tinggal terus. Lah, ya tak ganti posisinya kok ya. Oh. Ganti ngerti, wak. Bila kayak ngun irung ini. Gak. Kayak sapi. Kayak India loh. Wong nggon ngene, nggon nales ini lho. Nggon mata sisan. Ya nggon matamu kuwi. Cah cilik ra popo. Eh cah cilik iku ora ajar ya. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi iki jane iki. Kamu ingin ya? Eh. Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Karo iki. Hey! Wedan panas maning jajalan. Iblis lanat kowe yo ora kudoro. Ora mung tekan semono kuwi dalak lumpuke wadyo balaku. Iya. Eh, al
alhamdulillah bengi kiso kumpul bareng Pak Mujo ngayai gati iso nyambut gawe meneh wah setelah sekian lama prei mereka ora ono wong nanggap ano. Ya ono maksudnya sing tak maksud wano wong nanggap ki awal tahun ini gini mbokmu iki bulan ketiga pakmu iya awake dhewe sowan ana ing kene ya iki ana ing tlatah dukuh ketos asri ya ana ing kene iya ana tulisane iya nang ndi ya mau wis mbuh golek ana dhewe lah iya ya bengi iki awake dhewe sowan mrene pakmu iya sadringipun kula paring asma Jito sowan wonten ing tlatah wonten ing laladan dukuh ketos asri juwiran juwiring juwiran keladen ya jali kuwi sing dhisik sing endi juwiran apa juwiring aku lali mau aku maca desa juwiran ya terus kecamatan juwiring kabupaten keladen lah ya ngono ana ing laladan dukuh ketos asri kene ya pakmu ya terus bengi iki awake dhewe ya nganti kanca-kanca wira pradangga lan waranggana ya bengi iki wah jan kanthi kahanan sing jan nyenengke tenan pakmu ha iya iki mah aku wis dipasrahi wis borong mas monggo para panitia ajeng dipun damel pripun mawon pun kula nderek ya bareng tak tengeti iki panitiane wong-wong wedok mbak-mbak kae ayo aku yo gercep ngomong ora ngopo-ngopo mergo aku ra wani iya iki arep mbengi iki aku ora dikawal ning ke wah aku tetep ra wani iya ayo iya bot-bote yo dicekel janjine dicekel omongane wah ya bengi iki kanthi adicara apa pakmu adicara ya iki bersih dusun dukuh desa juwiran juwiring klaten weh iya haa karo sekalian kepiaan dulu dukuh diresmikan menjadi dukuh ketos asri weh rak ngono iya tadi awal iki ming apa jenenge ming kene iki ming dusun dukuh bareng ngono saiki dikepiake diresmekke dadi asma ya kuwi jenenge dukuh ketos asri ora ngono ya ngono pancen bener ngono ya bengi iki pancen ya acarane ya luar biasa tenan wae lah iya sampeyan wis ngerti bintang tamune iki penjarane Mbak Yuku sing wah jan pancen kalimpat anggone wah wis samu barang ya ana Mbak Elisa Orkarus Alaso karo Mbak Yuku seko laladan Sentolo Kulon Progo ayo wajan yo nyenengke tenan iya panggunge luas pakmu iya ora mung ngono tok bengi iki wayangan sesuk bengi uga wayangan beb sing asto neng kene ya ki panjenengane nggih menika Rama kula nggih menika Rama Ki Sri Susilo Tengkleng ora ngono nek sesuk bengi awake dhewe ngayai gati ana ing tlatah Watu Gajah Gedang Sari ora ngono ya kewajibane dhewe-dhewe kok ya pakmu ya wah jan wis ora aku wis suwe iki lho ora ketemu karo Mbak Elisa iki wis wah kangen ngono ora lir ngono panjenengane iki nak psikolog psikiater weh ngono ya dadi aku ki perlu doktrinan ilmu positif weh rak ngono iya heeh coba saka kuwi mbokmu kepiye aku arep matur ayo awake dhewe kirim salam luwih dhisik ya lan kirim donga muga-muga sing lagi kurang sehat sing lagi nandang sesakit dina iki yoki kanca-kanca waranggana sapa kuwi Mbak Mega karo Mbak Niken weh lah yo kene ya wis dhewe-dhewe lara niki dhewe-dhewe jane iki nek Mega iki ora mung apa jenenge ora kok lara sing anu ki ora ming mergo ora sok madang aku iki ngono tur saking sak sabaring wong dadi darah ki rendah saya rendah ngono
Mula aku yo kadang-kadang sok-sok gawe perkara. Yo men dhuwurke darah kuwi, ngono-ngono tak jak nyate. Sate iki dhuwurke tensi jenenge iya. Anemia iya. Terus penjane Mbak Niken aku krungu yo bubar dioperasi iya. Wingi kae Pak Muwah jan aku sowan mrono, ngindaki mrono iki aku lagi tekan lawangan kae iki. Mbak Niken wis ngengake lawang kae karo batin. Rene ra nggawa apa-apa. Apa kowe iso maca? Ya mbok menawa ngono. Batine rene pengarep kok rene ra nggawake apa-apa. Ya mung nggawake donga, ya muga-muga enggal pinaringan sehat, bagas waras ya. Mbak Mega ya enggal apa tensine munggah, HB-ne rendah ya. Men ya enggal-enggal gek sehat, gek seger waras kaya wingi uni meneh ya Pakmu. Ya amin. Terus iki ya arep matur ya. Aku ya nderek Mayu Bagyo sartane. Nderek ndedonga panjenengane keluarga Mbah Walgito, keluarga Bopo Walgito sing ana Prambanan Sleman kono. Iya. Dina iki lagi nindakake umroh sekeluarga. Weh ngono. Alhamdulillah melu seneng nek ana sederek sing nindakake umroh sowan ana ing tanah suci iki ya. Wah, jan bombong atiku Pakmu. Iya. Muga-muga ya tansah pinaringan sehat, lancar ora ana alangan apa-apa anggone saka tanah suci, anggone mangkat tekan mulih ora ana alangan apa-apa. Ya amin. Tur muga-muga aku ya nderek ndedonga ya aku pribadi terus kanca-kanca wiyaga ansoralas iki besok bisa sowan ana ing tanah suci kana. Amin. Kejawi saking menika, kejawi kula lan rencang-rencang rombongan kula mugi-mugi para warga ing Dukuh Ketos Asri juwiran juwiring Klaten menika benjang sedaya saged sowan wonten ing tanah suci wonten ing Mekah menika. Amin. Iya, donga iki sing apik-apik wae. Iya men aku wis ngarep sak ansor laras sowan menyang tanah suci. Mbok nek juang mbok aku ra perlu. Iya. Iki agamane apa masih belum diketahui ya. Iya. Lek poso ya melu tarweh. Nek Natal ya melu Natalan, nek Nyepi ya melu Nyepi. Wes, apa-apa diayahi. Iya. Orang ngono aku ki tau dijak dolan karo wong kuwi. Ki omong karo aku ngene, ora Mas, sampean kan nek apa-apa ndindi kok dinut kabeh dilakoni ki, tak takoni ki jare peluange mlebu swarga ki gedhe. Dadi nek nang Islam ora mlebu swarga, mengko nang kono iso mlebu swarga meneh. Ngono kuwi jarane ning kuwi mbok kuwi guru kandhane wong ndelok ngono kuwi ora percaya. Iya Pakmu. Iya. Iki aku arep menyambut kedatangane Mbak Elisa. Bagianmu Mbak Elisa. Iya. Terus mengko aku bagi aku Mbak Tatin wae. Iya, mbok siji ya mbokmu. Mbok siji wae. Karang iki wektune isih sore jam 11 suruh ngono mergo standare Limbuan iki lekase jam 11. Iya. Iki sih jam 11 kurang ya. Aku arep anu mengko arep ngonekke lagu spot istimewa nggo Mbak Tatin. Ya, aku arep ngonekke spot sing istimewa nggo Mbak Elisa. Pangreptane ya kuwi penjerane Ki Naroto Sabdo. Wah, jan. Aku kepengin ngonekne ngejak kanca-kanca pradonga iki supaya ngonekke lancaran mari kangen. Ya. Ya iki dibukane celuk saka aku ya Mbakmu. Ya, ya men mergo kangenku karo Mbak Elisa iki mari enak ngono. Iya. Cepul kae sing tak anti-anti kok teko mrene. Oh,
awake dhewe ketemu meneh. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Bapak sapa iki? Jito. Jito. Jito ora Jito. Oh, Pak Jito kuwi ngene, Pak Jito. Jito. Menika kalian Yu Cangik napa Yu sik liyane? Nggih, Yu Cangik. Tesih Cangik. Nggih. Oh, ije, pripun kabare Pak Jito? Alhamdulillah sehat, Mbak Elisa. Sehat, pripun? Waras, nggih. Pripun kabare jenengan? Nggih, sae sehat wilujeng seger waras. Alhamdulillah. Iya. Sowan wonten Katos Asri. Ketos. Ketos, dukuh Ketos Asri ya menika. Ketos Asri. Ketos Asri. Ketos Asri. Cuire. Nggih, wah rame gak lek dodol akeh banget ya tekan gapura kono. Mugi-mugi paringi laris nggih. Amin. Dodolane payu akeh. Gowo duit Bali sing gowo duit sing akeh, rezekine paringi akeh, pokoke lumintu. Wah. Paringi berkah suara sehat sedaya wilujeng. Amin, alhamdulillah. Niki acarane pun kalih nyadran nopo sam nyadran nggih. Niki bersih dusun, desa Juwiran Juwiring. Bersih dusun dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten. Oh, kalian kepiyakan dukuh. Kepiyakan niku pripun? Menika riyen niku asmanipun namun dukuh. Niki nyadranan ngomong to sak menika dipun gantos dados dukuh Ketos Asri ditambahi ora diganti. Ya. Tambah dukuh Ketos Asri. Iya, selamat nggih kalian. Ya. Dukuhipun Ketos Asri. Mas Masda. Gimana? Sayangmu kok enggak berangkat sih? Oh sakit. Aku enggak sehat. Padahal dititipi duit seko Jakarta. Apa we? Duit. Gua aku bayang kok tak sampai nih merah. Oh ya kira seko masuk disampai no yo net kanera tekan. Weh mas tekan lo yo. Tenane. Nonton rabeng iki. Nonton mbok menawa. Tenan yo. Berarti rapa ponggo dititip ke? Ora apa-apa. Apa engko ben di karo sinden-sinden sing mangkat wae? Eh? Tinggu. Ora omahe ado-ado ya, omahe ado-ado. Omahe ado-ado ya jangan. Iya. Ya niki wau kadosipun kathah niku panyuwunan pamundutan. Yeah. Niki sambil saya bacakan boleh ya? Boleh, silakan. Ini saya juga dapat amanah. Nggih. Okay. Dari Bapak Jumeno Hadi Saputra SH Pak minta Jumeno. Tembang pepeling kalian petis manis untuk warga Desa Juwiran. Nggih. Yeah. Lan para pamirsa sedaya kemawon, khususipun kanca-kanca apa iki? Gapuk Tahu Kelompok Tani Desa Juwiran. Kelompok yeah, tani itu. Desa. Kelompotan. Oh nggih. Iki apa iki? Gapuk Tahu tulisane. Gapotan. Gapotan. Alah malah salah mah meden niku. Iya. Ya. Nggih iki wonten saking Pak Sukadi kalian Pak Sulomo. Paguyupan Ketos Asri menika mau nyuwun tembangipun sesi deman kalian Podang Kuning. Nggih kula kalih Mbak Tati momen khusus niku kalian dari Bapak Mario Bayat. Nggih. Niko grup EFC menika nyawer nyuwun Bangkur Semarangan. Oh nggih. Tak serahke wae sik ngene-ngene iki ndak dosa aku. Nggih. Terus ada lagi dari Jambi, dari Jambi Pak Muslim minta Yening Tawang. Ning transferi? Mboten napa. Dadi ra iso tak gek. Mboten napa-napa guys, manggo sangu bali. Ditransfer genti, wah saras yo ndremis wong iki. Ning kowe sing nyanyi lho. Nyanyi lho, Bu. Ya niku. Terus saiki iki aku entuk amanah duite ora siti Mas. Piye dibagi ora? Dibagi. Terus koyo ini dari Sobat Ngebiar Indonesia. Oh ya. Di Jakarta. Wah. Nek sing iso jawab pertanyaan lho iki. Sindene yo sing iso jawab pertanyaan lho. Apa kuwi? Sapa sing ngerti ulang tahunnya Mas Da? 1. Iki tenan iki aku kon ngenehi pertanyaan iki ngantek entek. Anggi iki mau di pokoknya Anggi Mega, Mega Ramangkat yo engko diwakili sapa? Sing ngerti kan? Ramangkat kok yo. Yo makane. Ngerti ta? Iki sampeyan ora ngerti. Bapak. Mau bapak ora apa? Pakar. Yo ngene. Pakar ngertos mboten? Tahu? Tanggal berapa? Tanggal 7 Juli. Tahun? Lahirnya?
Lali. Tahunnya 2007. Iya, bener ora Mas Da? Salah. Hah? Piye ta masa bapaknya salah? Bener ora? 7 Juli 2007. Heeh. Bener ta? Heeh. Ya 100 nggo bapaknya. Mas Da nek tangi jam piro? Wis ora sadi omongke. Nek tangi jam piro, nek bobok jam piro? Waktu tangi. Nek wengi ngebiar. Nek bobok esok turu jam piro? Esok. Nek tangi jam 5. Jam 5 bener ora? Jam 5 bener, jam 5 kok. Oh, iya, jam 5 tangi. Kose. Jam 5 tangi iki mergo krungu alarm to tangi. Alarm patene bali turune jam 8 tangi ngono. Ngono. Iki nek duwite rantak iki bahaya iki. Nah. Pak, masyarakat ya. Siapa yang tahu lakon malam ini? Lah ngerti kabeh. Yo len jawab mengko tapi lese. Bapak iki bapak. Bagong dadi ratu. Bagong dadi ratu. Iya, ben. Bagong Bu malah Petro, bener Pak. Siapa yang tahu nama lengkap Mas Dalang? Ngacung sih. Sing bener nih nggak? Cewek. Yo kene ini kene aduk maju kene. Pak Dalang Mas Yusuf Ansori. Bener salah. Salah. Kurang lengkap. Salah apa bener? Iki salah bener manut Pak Dalang loh. Kirang tepat jane pun nih. Kirang tepat nggih. Kirang tepat. Dereng nggih Bu, ngapunten. Sopo sing hafal yo? Maju kene. Mana emang duit samene lho? Yogo. Eh. Mbak Elisa. Eh. Sing kono ke ora sakit kae. Sing kae ora sah mocim yo. Lho, Pak. Kele nyebrak isih kae. Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin. Nah, betul? Betul. Iya. Gone. Pertanyaane meneh lakone Mas Da sing paling gayeng opo? Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak sing gayeng sing ngono. Ora enak. Sing ngerti umure Mas Dalang saiki pira? Sindene iki rungono sing entuk. 15. Bener lah 15 tahun. Hah? 15 tahun. Salah yo. Hah? Oh salah. Sing bener? 13 tambah 2. Ya bener kuwi jenengane. 15 tahun. Nggih, lho makasih. Ya iki engko neh ya. 5. Aku tak iki kene, engko mau kena mana to? Aku arep anu ya. Kangen karo Mbak Tatin. Iki sih pelok lho, iki sih pelok. Ayo, siap-siap. Ya, Mbak yo. Buka celuk iki. Iya. Mentok, mentok tak kandani. Pripun? Iki idene sapa mentek-mentek? Heh? Idene sapa? Aku ki arep ngratokke jenengan iki lho, rawuh mrene iki. Lah Elisae maut. Apa sa? Mari kangen, mari kangen. Kok aku mentok-mentok iki karepe piye tak teleki ngene? Wih. Teleki. Teleki endi? Kupingmu ana apa ne? Ana semute.
Eh, kupingmu ana meneh. Ngopo lah ana apane? Cacile kok tindian. Ya bene. Oleh enggak ya. Kowe ngerti nek artine nek tindian siji iki apa? Apa? Seneng lanang. Weh ya ora. Ya gar iki apa tengen kok ya? Lah kowe iki apa tengen? Tengen. Tengen iki ya seneng. Ora. Seneng apa sale? Seneng mimin. Asem kok gae-gae. Kae ana sing kiwa ya anek kiwa iki lagi seneng lanang. Ya ora umume iki wong lanang iki nek tindian nang kiwa. Males sak gelemku iki ya. Ora umum. Ya ben ora umum kok kae kowe ya. Sakremu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat nggih. Alhamdulillah sehat sedanten. Pokoke yang utama adalah sehat. Duwe yo duit kene ora sehat ya piye to nggih to Bu? Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Heeh. Apa aku ora mung roku ya? Aku yang harus sahur manuk kok. Manuk itu apa? Ngunamu. Hei, aku rada manuk. Alah. Kok ngunamu, ngunamu. Nanti kau yang sahur lihat silian. Cari aku mentok. Ayo, no, ayo. Karena itu manuk. Eh, kok dilepas kenapa? Kurang itu. Lah, nah, aku udah tolok ya. Eh, nek wis mani ngaku ya tinggal terus. Lah, yo tak ganti posisine kok ya. Oh. Ganti ngendi kok? Dalah kayak ngon irong ngene. Gah. Kayak sapi. Kayak India loh. Wong nggon ngene, nggon nalis ini lho. Nggon mata sisan. Ya nggon matamu kuwi. Cah cilik ra popo. Eh cah cilik iku ora ajar ya. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi nih jane iki. Kamu ingin ya? Eh. Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Hah? Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Eh sing tak pendem ki rasa-rasa sing apik, sing elek-elek ku tak tone kabeh. Oh ya ampe nek ngono. Berarti mendem rasa karo aku. Ora. Piye to? Eh sak gelemku ta ya. Tak terus? Lah ya ora terus-terusan kok. Bocah iki lagi ngleleng dino iki mergo gan smoke anyar dadine ya ngleleng. Oh. Rasa diomongke ra. Buka wadi. Ono saiki. Sugeng dalu Mas ya. Nggih, lu sugeng dalu Mbak Tati. Ah kene apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik. Wong sing marah-marah apik sapa? Sing marah elek kok marah. Ya apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dene dekne dhewe. Nek wani ra awak kempet sisan. Oh, kempeten. Lah ya aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem apa? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Lah ya jane kene ya. Ya nang apa? Ya ben dipresani masyarakat kene lho. Hah, gah. Lah? Gah. Lah nek ngono ya ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Ajaran apa? Mending mau aku lagi gadah napa jenenge? Titipan. Titipan. Mesti nggo aku kowe. Ya ora. Mbok ya. Sik. Dadak tak kunci barang ya. Ayo engko nek konangan. Yora, kita dikunci itu buat orang lain, buat keluarga ya tahu kuncinya. Iya. Menika saking Pak okay. Susanto Malang. Menika nyuwun tembangan. Nggih. Salam kagem anak putu ingkang wonten Wonosari Ngawi, ugi ingkang wonten Palu Sulawesi Tengah. Nggih, okay. Menika tanggamu sa? Iya, saka Malang incen ana sing saka Palu. Ning nyuwun tembang kangen. Nggih. Wis tak wocokke wis sah wis transfer nang nggon aku. Ya, becakku lah. Iya, transfer dhewe-dhewe ya. Ora apa-apa rezeki iki sangkan parang. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wus. Wis. Wis apa wus? Wis. Harmoni wis kok dadi wus. Ha ya grogi roh semono gedene kok. Enggak cuma satu kali. Iya. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sah. Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ah, weruh oyote piye? Alah rasa. Hah? Rasa. Mendingan dipinangani nang pundi rumiyin. Nggih, sing niki wau saking Mbak Elisa saking Pak Sumenon apa sing manut pokoknya seker. Oh nggih, saking paguyuban rumiyin. Kak paguyuban ket katos asri. Katos keke? Ketos. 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 Oh, ketos. Nggih, ketos asri nggih.
Nggih. Menika wau nyuwun podhang kuning kalian Sesi Demang. Nggih. Ingkang pun diremiin Mas Da. Sesi Demang riyen mawon. Oh nggih. Nek Sesi Demang sing cilik, mung jare sing lem musik iki. Saun niku mboten saged body shaming. Wong nek maune ya kurung ngene iki, ning nek wis duwe bojo biasane ya njuk lemu ngono kuwi ya mergo le ngetengi. Dadi nek ora entuk kaya ngono to. Ngetengi apa? Ngetengi apa? Nah, ngetengi. Ya mergo wis duwe bojo, duwe anak. Heeh, sing ngono wae. Lemu. Rajane kan ini juga termasuk gen. Gen. Dadi keluarga kuwi kabeh lemu. Gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk. Dadi aku nek kon cilik ngono ketek ora iso. Ning biyen aku yo tau cilik. Apik ngono. Apik ngene. Iya. Jarene satu lha kok saiki iso dari gedene semono ki obate apa to? Hah? Obate apa? Omong apa to iki? Nek omong jarene dhisik tau cilik saiki kok iso gedene semono ki obate apa? Ya aku ora ngerti. Mangan terus. Nek ora percaya teko emas. Mas Roni, Mas Sulis kuwi. Biyen aku cilik ya, Mas. Cilik banget iki biyen dong kok pengen karo aku kabeh nek aku wis tau ngopo ngarang ogas kambung apa ngambung klambi olahragamu mate kecut iyalah iki nek ora percaya biyen aku dadi kembang sekolah ya saiki dadi pakai kembang desa terus ke ya. Nah iya. Sesi Demen iya. Arep kancane Mbak-mbak parang. Lah sindane iki waranggonane ditepung-tepungi. Ditepung-tepungke kabeh. Oh iya. Ki ana sapa iki Mbak Anggi, terus ana Mbak Saras ki. Mbak Anggi, Mbak Saras, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Ibu dereng apal kula. Butarni. Heh, nek kowe kok bodhek ya dina iki. Biasane sing bodhek kamu lho. Yen iki kalih Bulia. Kalih Ibu napa kalih sik timur-timur. Weh, anu riyen Sesi Deman iki wayahe sing go nom-nom ta. Oh iya. Nah, masa sing Sesi Deman sing nom-nom ta mesti. Lah iya. Ya sing tuwa bareng. Lah sing tuwane garek ngopo harapane wis. Iya. Ayo. Banggi, Mbak Saras, Mbak Yoga, sapa? Wis gek jenengan tok dhewe wae ngono. Iya. Tak pek dhewe nek ngono sabar ya. Ora apa-apa. Wiwitane andere sempeke priya bagus kang olah budaya. Di jalan nemu wayangan pirang-pirang. Berarti memang banyak wayangan ya Bu bulan ini. Oh iya, ruahan. Ning Klaten. Sasi iki rame. Wah, Ya sesuk wis poso. Urung. Maksude bar wahi poso. Wis ngumbah kloso masjid durung. Hah? Sing ngumbah ya udu aku. Ha ya sing kaku. Ya ewang-ewang dumeh bintang tamu ora ya. Ya wis ana jatahe dhewe-dhewe. Ini berdua apa dhewe-dhewe? Mana tanggung? Wong loro ya. Engko nek le nembang aku ra popo ya. Lah terus aku ngadeng apa? Ya iki nembang saiki dibagi wong loro. Iya, aku berarti engko padha ngunenge ya wong loro ya. Iya, alah. Ayo manuke didum loro. Manuk. Manuke cilik dum loro mung sepira ya, Bro. Apa jang iki nek padhane wis tuwa gedhe. Engko ngono engko ngono wae ngono. Iya. Sawan menyang kutra gede saking bukit
Sapa? Nek iso tak naik 100. Angger njur bagane sing nadane rendah kok njur kene iki lho ra. Ayo to. Ning wasis ungro. Yalah nak bunda suarane apike nya. Kok semudah itu? Lah iya wong iki jeneng rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Kadang entuk akeh, kadang entuk sithik ngono. Matur nuwun nggih. Diaturke sing ingkang paring menika. Karo sing ki nggo mega 100. Mega nyuwun ngapura ya kowe ra mangkat dadi 100 wae, padahal iki mau akeh nggo mega jane ya. 100 wae nggo mega. Yo ngen ora ngono men adil kaya. Ayo Mbak. Angungrom marang bendara tak simpennya kok nek ketemu memedia yang jalan gak? Ora ketemu ya. Ora ketemu ya Pak ya. Ayo Tiasulestyo pijer ngincangake alis lancar ke terus tresno sesi demam joget teko iki. Thank you.
krasa urung. Hah? Krasa urung. Urung. Hah? Urung. Urung krasa tambahi tempone Mas. Yo. Pongkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Itu ukurane butuh skemanya aja. Oh, nah, pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Seragenan, Banyuwangi. Iya, ono, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Iya, udah aja lo sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kota. Iki yo nganggo rasa. Saiki nek kelambatan yo teneh aku ngono. Kayak nglatih nafas kok yo ambekan kok yo. Yo kan nek kono butuh nek terlalu lambat, nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ayo wis kaya mau. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Manut sak. Sak keplake tanganmu kaya apa? Oh, sak kendang-kendangane aku. Nek banter aku yo gak joget, nek alon gak joget karmu. Oh iya. Lah gek jur piye kuwi? Intine apa gak joget? Jajal kowe iso memahami rasa gue enggak ya? Lha. Dadi ngene lho, sing dikarepke kono kuwi engko kuwi awalan ki sedengan. Lah engko nek arep rampung agi banterke. Yusuf ngerti Pak kuwi? Hah? Yusuf kamu? Lho, aku ki yo memahami lagu-lagu ngene iki lho, maksudnya kendangan Jaipong aku yo memahami. Oh. Oke. Okay. Heeh, yo. Spiro nadene, Rani? Ora mek dolanan HP wae. Ora ono. Urip ana kutha gedhe. Joget asli nih. Yo gelem lah, ngapa nak gelem joget? Kamu enggak tahu tes saya, rasa gue bagaimana kamu? Lah we tesmu sepiro sak ketawang ladrang opo piye ngono. Ora sate andani itu namanya PR buat kamu ya. Eh, kowe nek tempone pas kono melu joget. Ono wis banter ngono ku gari ngepenake gari ngono-ngono. Ayo. Nek banter ngono aku seneng wae sak karepmu kono. Eh, berarti nek wis arep rampung kuwi sing rekoso sing ngono. Ah, Yusuf kowe paham lho. Oh, ngono. Berarti kan sing rekasa yang nyambut gawe dia kan? Lah iya. Pantas kan aku memberikan ke dia gitu. Ya, silahkan, enggak kan? Apa-apa. Itu kan uangnya kamu. Iya, enggak apa-apa. Kan? Kalau itu uang saya enggak tak kasih. Karena belum pas dengan rasa gue. Karena tuh enak banget aku aja tadi pengin. Ya kan kamu kecil, badanmu kecil. Iya. Badan gue? Seksi, Bu. Iya, sak kilometer. Ya niku wis demen sampun katuragen. Nggih, matur sembah nuwun. Isih oke lho. Kodang kuning, ono. Pantur Semarang, ono. Ya ning Tawang ono lintang, tembang kangen. Arep sing tembang kangen ya kena. Apa? Eh? Tembang kangen? Heeh, nggih. Mboten manuk riyin. Mas manuk ki nggogong. Tembang kangen. Lah iki kangen-kangenan sik lagi. Berarti ini tadi manuk. Kan ono sing nyuwun Pangkor Semarangan Mbak Lisa. Lah bone Pangkor Semarangan nanti jatuhnya ke tembang kangen. Transferane mlebune nggo namu kabeh kan. Eh, kowe kan yo entuk kowe mau. Kan tak nek kene aku kan dermawan. Ya salah aku dadak dikekke. Ya tembang kangen mau bawani dhewe. Ya aku manuk dalangi kok. Lah ya ora kok ya. Iya Mas. Jenengan sing nganu Pangkor Semarangan kok tibane tembang kangen. Kok dengaren koplek e karo Pak. Karep kowe kanca aku. Kok dengaren? Ha nek ora mergo arep tok kempit ngono ya ora. Wong aku nagih tenan iki bocah iki. Njaluk dikempit tenan lho. WA. Iya. WA.
Mas Roni. Mas Roni, eh. Yon teng tengan teng tengan. Tangkur. Semarangan. Iya. Maestro Yon. Iya. Yo tutu. Mas Sutro. Iya. Mingkar mingku rengu kara iki jane ngene nek arep bagi hasil Mbak Tatin iki ya kudu ngertek iki apa iki mingkar mingku reng kara iki apa lho ambok oh, bayar piro nek iso. Ah terus sampean ki ngopo? Aku sebagai pendengar aja sudah baik. Ya wes. Artekno nek kowe iso. Pendengar karo pengerasa aku mau. Aja ngono iki cedak makam pujangga lho. Oh ya nek salah. Oh, salah ya, aku iso dilawan. Tembak engko ame. Tembak ya ditompo. Aku semangap lho. Nek mangap kagol piye? Wis padha ngarep metu. Nek kagol iki rapi nek ta? Rapi. Rapi nek ayo. Ayo. Wes. Diam. Diam. Ora guyu. Kok aku meneng wae kok. Akarono. Ya ora kok kowe. Iki dibagi lho. Oke, bagi kok sing dhuwur ga aku. Hah? Mana dhuwur? Kan biasane gua aku mesti rendah, sing rendah. Dua lari, dua lari. No way, no. Ya wis ora sambok teruske ora sah. Ora sanggup. Ya bali wae. Langsung tembang kangen no. Ayo bali wae yuk. Ayo. Ga. Bali ora. Ndase sa. Ngopo kuwi? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora lah mosok rambuté. Dia mengalami sikilis. Wong sikilis. Iki ngandak iki apa to? Bayen to? Oh iya, kan kowe nang pernah bayen. Durung. YouTube. Tutorial lah. Jane piye to le? Ono ora sih. Nah, iso tak dudu gambare wae. Saiki. Alhamdulillah, pun lahir nggih. Iki lho. Lanang napa setri nggih niki? Ibu-ibu ini udah ngampet loh ya, ngantian duur tenan, aduh, aduh ngomong-ngomong seng beteng sopo, seng hampir sopo. Iya. Ayo, cari seng rendah kamu apa gitu kan ganti? Sinubo. Hah? Sinubo, sinubo. Aku rata tamu nih guys ya. Kok mau nge-subscribe ini? Kamu nunggu ya? Kok mau nge-subscribe ini? Jangan mengganggu dong. Aku sarap muni padha Elisa mang wis mangap e. Nek iki kurs. Wis mangap ora kene ditandangi. Sinopa. Sinokarata. Mrekara sing gender arep mblasukke. Ayo iki melatih ketangkasan anggene.
anu ki dadi kene ki ora dadi ki seben apa-apa ana intonasine. Nah, biasane sindani luluke melu sing gendang. Nah, iki mau ki arep njlontrongke. Iya, arek kesam enggak kesampean dulu ya. Dadi saiki balas dendam. Iki kembangan lho. Pakaratine ngelamu seger. Mumpung kelingan kamu dapat salam saka Pak Dwi Jokangko. Jare arep dolan rono. Heeh, libur. Libur kelulusan. Ayo aku pengen deket. Yo, jalali. Angger live TikTok aku ngger diunggahke. Wah, aku ora iso on cam gur kaya ngrungokke radio jane. Lah ngopo kok Reza? Lah urung 1000 follower. Makane iki do follow nen. Sah. Tuku no. Gah ora halal. Yo, yo. Yo.
rada-rada masuk. Wis kerasa. Wis kenang. Hah? Senang iki mau kendangan kaya ngono. Seneng. Puas, wis puas. Urung puas ning wis seneng. Piye kowe? Ya wis seneng ning urung puas. Oh, rak ya ngono. Ya engko dipuaske liyo. Ya, siap. Liyo papan. Iya. Siap. Iya, iki mau ana request meneh ning iki ya. Didum karo kanca-kanca warang kono. Lah nggih sae no. Ngaten niku no. Ben adil ya. Nggih. Iki isih sore kok, Pak. Wektune iki lagi jam 11:30. Iya. Menika ajeng sinten? Pepeling iki mau terus ana apa dangkuning ta mau? Nggih. Konten. Ya ning Tawang juga jangan lupa. Oh, ya ning Tawang. Iki diintekke pas limbukan wae to, dadi lagune iki mengko gara-gara kari sing klasik-klasik. Nah. Wah siap. Baik. Ono Mbak Anggi, ono Mbak Saras, ono Mbak Yoga. Nanti sampean sing ajeng milih sapa? Sing dipilih sinten? Lagi iki sing sing endi sih? Pepiling apa? Pepiling dulu. Pepiling podang kuning. Oh, podang kuning. Nah iki Mbak Yoga iki wae podang kuning ya. Heeh. Sapa? Mbokne Nara Homestay iki lho. Mbak Saras. Ayo kowe mbokok siji apa? Iya, kek men gak jenengan iki Sumenerian man kersane. Oh, oke okay, siap. Gratis oh. Duduk. Hemat energi. Iya, yes. Pak. Jos. Jos. Yo, sepati yo. Pasaran. Malah mapan. Lah yo kuwi mau tak kon leren ngono oh, maksud e iki yo ben istirahat sik. Engko kan iso ana ronde kedua, ngono lho. Oh, ngono. Biasane kan sok ana sak ronde iki lagu iki, ronde berikutnya iki lagu iki. Dadi cengkoke iki yo mesti otomatis beda-beda. Tempone yo beda-beda. Sing bedake? Hah? Sik marake bedake ndak leren sik ngene iki. Yo mergo iki mikir ngen-ngen gayane. Mas Ron iki apa kuwi, Mas? Alah. Iya. Angkring-angkring nang sendiri. Heeh. Sepoi-sepoi angin. Iki apa lagune? Wah, entet Pak Mundutan. Heeh. Ya ning Tawang. Ya ning Tawang. Oh ya, berarti sing dikersake kuwi. Ya. Heeh. Aku wis supaya ora krungu sumantene jenengan iki ambek ya. Iya, wong kono ora tanggapan. Lah, kepiye ta? Ha iya ya, nek otomatis kan ya melu kabeh. Kayak iki sesek ya sesasi full iki ngibadah. Yang ibadah itu, puasa toh. Yang ibadah, yo rencana yo neng omah gitu, arep orang kita rong jam telung jam gitu. Oh iya. Do latihan neng omah. Golek buka ngabuburit tuh nanti. Wengi kok ngabuburit? Tak kira harus dijak buka bersama. Ayo buka bersama, aku kayak kerdus orang sholat maghrib pegang. Udah kepiye toh? Ayo wes, iya. Tanggung jawab kan lo. Nah, yo saiki yo sampean yo sibuk. Sibuk apa aku? Ya sibuk ya jualan online to ya. Oh iya. Rumah tangga. Gara-garane jenengan ora payono. Ayo golek-golek. Ayo ngono ki musiman kok ya sasi iki iki tanggap iki rono. Kayak ngopo to kok geger dhewe iki? Kae arep nyebrak aku meneh kae. Iya ya, nganggo bawa. Nggih. Manut, ya wis manut jenengan wae. Iya. Ngono iki disekarep wae. Iya. Iya. Aku tak nyuwun pirsa karo jenengan aku tak pengen roh aku. Ngapa? Iki lagu sing ripto sinten lho. Sopo ya? Sopo iki? Satos. Narta Sabdo to ta? Anjarwani. Anjarwani. Aku iki aku ndak buka Google sik iki. Oh ya wis engko ora apa-apa. Jenengan ngerti? Lali aku dhisik iki. Iki lagu campur sari iki tak apale nek saiki wis ilang. Oke, Wijaya. Nek iki lagune iki sing digawe Thailand-Thailand kuwi. Iya, heeh.
Dulia mbak menawi saya ngertos. Mengko aku ini. Enggak tak takon sih. Mengko kuis berhadiah. Iya. Yo. Gua pari. Cahayu. Mbak Lili mana biang itu? Eh ngapa tuh Mbak? Oh, no. Bagi-bagi loh ta? Ah iya kak iya. Kok diupload neng YouTube? TikTok nih, oh, artis TikTok sih. Iya. Apa rewang ngono kae. Jaya karang ya jenenge bocah ngono ki rekak-rekane pengen majang ngono ngomah ki urung olah-olah. Mamakne ora nang omah nusul rewang ngono. Lah mamakku ndi? Lah mamakmu ki ora rewang ki, Mbah. Iki wis marai gelo. Iya. Ya engko Mbak Saras. Niki nganu kan panyuwunane dari Jambi itu saya yeah. Kembangke Mbak dari Elsa. EFC Jambi udah oh, transfer iya. Lah. Mengke kula sama Mbak Saras tak bagi ke Mbak Saras ya nanti. Oke. Okay. Aku tak duetin ini biasa. Oke. Okay. Adek, siapa jenenge? Engko nek pas dangdut Jack Cecil ya. Engko dijogeti ya, Dek. Engko tak sangoni. Engko sawer engko. Aku ya tak. Oke, okay, cinta. Semangat niku biasane melu joget. Iya. Ayo. Aku sih. Sampai jumpa.
wis ndelok ning Google. Penciptane Anjar Ani dari Ponorogo. Lho Mas, sudah dijawab. Oke, siap. Makasih. Akhirnya apa aku bisa tidur nyenyak. Jazil. Ya. Pintar ya. Umurnya piro dek Jazil? Dari sekolah. 6 tahun. TK. Ket TK lagi ya. Sangoni no. Lah aku nanti aku. Kau yang jaluk. Umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. Sekolah di mana? Di TK. Aku yoga kalah aku. Nenele. Ya apa? Kale, dek. Oh, kalo. Kau yang orang sangoni, ya. Sini, tengoknya Mas Dalang. Mas Dalang. Ini. Makasih Pak D. Ini. Seneng aku loh. Bucan joget ini. Iya, wes. Udah nenek biasa, oke banget ya. Tiga bayi ini. Iya. Oke, gue jajan. Makasih, oh, salim dong. Oh, sungguh tuku es, gak watuk. Ya. Gak tembas permen. Oh, permen gak gigis. Salim, men ketularan. Oke, tak dungak-dungaknya jadi pengendang ampuh. Orang jadi dalang kondang? Iya, ke depannya. Oh, ke depannya. Masa depan gue. Joget saya durung rampung. Durung rampung, kok tak jaluk. Saya nggak apa ya, jogetnya ya. Pargoy. Pargoy loh, iso ora pargoy piye? Iki anak TikTok iki mesti. Yo. Mulai saya ngajari bune ya, Man. Iya. Oh, just it.
coba nah, karena aku coba kalah. Coba kayak golai Mazda. Kayak golai Mazda. Nopo wonten dawuh. Wonten dawuh nopo Mas? Sekolahnya di mana? Nopo Mas. Sekolahnya di mana? Mas Fasha. Daerah Meranggen. Lho, arep disawer lagi lho. Oh. Sama Simbah itu yang biasa joget juga lho. Iya. Oke. Wah. Ya, matur nuwun, Mbah. Iya. Seneng le. Sesuk nonton wayang meneh ya. Ning milih. sesuk milih sindon sing ayu-ayu. Iya. Sampun niku Pak Muslim dari Jambi sampun kagungan. Matur sembah nuwun. Terus iki mau ya ana meneh pepeling terus apa mau podang kuning. Iya. Iki mau wis kangen-kangenan banjur saiki dolanan manuk. Podang iki lho. Iya. Manukan. Heeh, iki bagiane Mbak Yoga. Oh iya. Yo Mas, kimpul di sepati supayane jumeneng. Iya. Iya, yo. Cendalu Mbak Yoga. Belu cendalu ki. Pripun kabare? Sae. Heeh. Aku tak takon jenengan iki saking tlatah pundi? Pripun? Saking tlatah pundi? Pi dalem wonten Magelang. Weh, Magelang luar biasa. Tebe-tebe adoh saka Magelang mrene. Iya. Matur sembah nuwun panjeneng kuyangipun cendalu punika. Nggih. Iya, menika wonten apa jenenge podang kuning? Iya. Betah betahaken rencang? Wiyaga, wiyaga. Enggak. Enten. Napa garwane? Tresna monggo bebas. Ayo. Apa gelem ke? Wala kersa mawon. Dene Mas duet, Mas. Seperti yo. Mituhu Kang Garwa dene ngancani aku apa sing gari kuwi hop wong kepe bintang tamu lah yo piyayi bisa Mbak Tatin dari sinau Mbak guru kok sinau wilujeng dalu Mas Moko wilujeng dalu Mas Mas Inten kok audiannya teng riko mboten teng riku isin ya Mas kali kan garwa ya sing iya kok malah sambat gitu ya streamingnya dipatenirin Mas diposrin Mas sinten kok mboten napa-napa kok karang ya ajan piyayi kondang luar biasa diam kondang kuning kersane duet pasangan suami istri wah iya ngarani waton bener iya nah dibawane saking Mas Moko jadi ini men ana tiga rapi roda lange cakepane mboten apal ya niku mbeta teks deg-degan kok proklamasi iya isi tadi ini Mas panjenengan rumiyen kan sing ingkang kakung rumiyen menika nyebutke nun sewu manuke adian wujudnya mau peksi ini kok kalau ini nembang podang kuning ini deg-degan jadi Mas lah kok nah nembang ke dewe iya lah makanya duet kalah ke garwa aduh podang kok ya nadian wujudnya mau peksi
si iki jane wau jatahe Mbak Tatin kalih Mbak Elisa. Beli. Lah ya kono. Nih. Kuwi lho, sing 100 iki lho. Ah, kari 200. Ben. Min, siji kowe ya, Min. Aku rasa ditinting ki iso jane. Saiki genti sing putri. Saiki mau nyebutke ora iso aku arep genepke nembang dhewe aku. Abisake dhewe. Ah biasane nek wis entuk ngono ki terus lunga kok saiki kok. Sel. Ya. Alus manis terus alus manis tur mrak. Yo yo. Iki guru tak jari ati alus manis terus res tak tak wasu wenggon kula la podhang jenar ibu bunga ingati ku ayo karwaksi panggung ibu bunga ngono wis kulino ning omah to. Kulino ning ngisor. Iya nyanding bisa dadi. Sapa sing ngomong? Mas Ipung. RT ne iki ya. Tombo. Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jogete ulo kowe. Ora iso. Alah. Lho sing ngersake sepatu. Ah. Niki ora gelem joget balekke duwite ke mau. Mboten sida mawon kok nek kon joget pripun mboten, Bun. Aiya. Aja dicipu. Ah, eh. Ora iso. Nglimekke ngono kuwi. Angger nang bocah turu kok wis jero. Iya. Kayak ayo mbakmu. Ya, engko Mbak Yoga, ya esok awan. Iso awan neng omah besok ora krasa ngeluyuran kang golek sing gak sayang omong-omong mikaran kon I'm not afraid.
Suantene yo wah jan masuk wis samu barange masuk sing ora masuk nek ming nek hari Minggu. Iya, iki ana lagu apa meneh Pakmu? Ayo takon Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Manten titipan napa? BTW. Pepeling. BTW iki bae wis sembuh apa? Sok bahasa Inggris BTW BTW barang. Aku ngarep bahasa Inggris iki nyemili kertasnya tak tulis ABCD tak kopyok ndi sing gancar ya kuwi jawabane. TV. Apa Mbak iki arep minangkani pepeling napa? Wonten pamundutan bapak-bapak ibu-ibu mumpung kula wonten mriki kalih Mbak Tatin sowan mriki panjenengan napa remene napa remene? Gratis. Gratis. Mangku puril. Mangku puril bar. Sing saka kono. Sing kayang. Jambu alas wae senenge sing nganggo gembot-gembot. Oh iya. Ya anu wae apa ninggal katresnan apa? Oh iya. Sak panunggalane ya. Ninggal katresnan ki biasane sok Mbak Sarah saat iki gandeng mau wis kebagian dadi. Lagi Mbak Anggi belum. Heeh, Mbak Anggi. Iya. Lagi si bertiga kecil. Si kecil cabe rawit. Oh, lha iya. Nek joget kudu sing nganu. Oh, lho iki ayo. Ayo wong ki kalem ki dhewe-dhewe to ya karaktere. Kene nek aku ra iso joget kok kon joget, kene iki kok ra joget ra apa-apa. Masalahnya kono nek renang mau gaya batu. Kaya tahu-tahu aku renang. Ayo Mbak Anggi. Ngadek. Nggih, sepoti Mas, kimpul, Mas kimpul, sepoti Mas. Yo. Kapok kok telek. Ora pending. Eh nek omongan wong sing seru ora ming nggih niki pun pol iki. Pun wis pol. Nggih. Nah terus nek ngundang umpamane sesuk duwe bojo, nek ngundang bojone nek ngundang piye? Mas, ora krungu bojone silak. Mas, ana maling, Mas. Lah silak do kukut kabeh. Ya ana apa kobongan gantung sik kan kebeng Mas, kebeng. Eh, nenek sing wedok suarane alus ngono sing lenang semangat lho. Apa? Kok iso? Alah, temen pacarmu alus. Ora, saya nglegena iki sing lenang saya. Wah. Masa kok nglegena barang. Dalange, "Hei, kamu tuh anak kecil." Kecil lah sok ya gede. Lah iya, rung wayahe gede. Lah nek ra yo apa jeneng adaptasi. Kamu tuh kelas berapa toh? 3 SMP. Kelas 1 sesuk. Sesuk saiki yo. Saiki ora sekolah aku. Saiki mayang ya kowe. Ayo wis tutuk gundulmu. Tutuk genting.
Mbak Anggi ki pengen unjuk gigi suarane ape. Jadi bawa mbok ninggal kantresan gue bawa bebas pelok. Aku gede arek nutok Mbak Tatin aku bingung gundule sing endi. Kowe wani nutok aku wani. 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 Ku nek ndelalah kleru sing ditutok omak bawangmu ngono lah. Ayo menggari ngantil toh. Nek kleru menggari des ngono. Darane aku wedi karo kowe. Dalang rak nang kene nek medun saka kene jan. Ya ora apa-apa. Jebulane ya apa? Hah? Ya ngapa bentukane? Njer mimi. Kecil njer mimi. Ireng. Ireng. Oh, ora ngerti ireng ireng. Dadi aku tes gon belek. Hei. Ayo. Sapa iki, Mbak? Mbak Anggi ninggalkan tresnan. Langsung di seragenke wae. Iya. Ora anggo bawa. Ora usah. Ora usah ya. Dingan wae nek ninggalkan tresnan iki apa sah jenenge? Samboyo. Oh iya. Oh iya. Yo. Ya, Samboyo ya. Pul kimpul. Kimpul apa tela? Kayak dikempet orang. Aduh. Ya. Oi. Ayo bagi. Oh,
sahasehusak udah berasa sekarang. Sudah berasa. Sudah kelihatan tisnya. Apa wi? Rasa. Taste. Rasa aku lan progoe ada tis-tis. Lah apa toh? Arep basa Inggris yang bener. Taste. Nah. Taste. Sudah terasa tisnya. Eleng gaya tenan. Wo. Sampun iki sampun. Nggih, matur nuwun niki sedaya pamundutan pun diwidangani. Iya, kula tak neruske lakon sih. Oji. Nggih. Iki lakone isih dawa, monggo ndak nek kepedhot mboten sae. Monggo iki lakon leh kula nulis iki mang takoni bapak kula niku mulih kok nggih Mas Roni iki langsung karo arep turu iki nulis iki. Iya. Oh, gawe dhewe. Nggih, hes pun kula tak neruske lakon riyen. Isih velok, Mas. Iki omong-omongan sik ora? Hah? Aku langsung bali. Lah yo pokoke nek dalune iki kula kathah lepate nyun mangapunten. Inggih semanten ugi nggih Mas Yusuf. Nggih. Upami kula kalian Dek Elisa menika gadah lepat nyuwun pangapunten ugi, mbok pilih benjang sanes pedal saged pinanggih malih. Amin. Panjenengan sukses sampai tancep kaya. Nggih. Nggih berkah kali kagem warga Kertosari nggih. Nggih. Heeh, nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo mbokmu teruske. Lakon dhisik. Ya, iki langsung budalan wewah kaya rantak-rantak prajurit Kepulauan Seribu. Iya. Padha arep budal menyang padukuan Karangkademel. Yo, ayo tak derake. Enjing bedalku umur saking
jroning praja angkong ingkang palaka swaprabu sananira lir surya wedalira saking calon ide harso madangi jagat tok mungo mungo paneng sak pucaing wukir marbak bang sumirat kenong soroteng surya megolan gunung gunung ing Tepang sari mulai
ngene iki hop ngono iki wis set rem dadak ngono. Alhamdulillah. Nuwun-nuwun kawula nuwun wonten ing tlatah Dukuh Ketos Asri Desa Juwiran Juwiring Klaten. Alhamdulillah. Enjang punika saged pepanggihan kanthi kawontenan ingkang remenaken. Wah, jan penonton ora sebaene kawit sore mau. Wah. Dalange urung teko, wiyagane urung teko, alate treke urung teko wis padha sami nglumpuk sedaya. Alhamdulillah. Menika kerukunan menika ingkang kados mengaten menika ingkang kedah dipun jagi. Alhamdulillah kula menika piyambak kepengin supados daerah ngen kula menika rukunipun, kompakipun, guyupipun mongkat ugi kados mekaten. Kula menika bingung angger diarahne kerja bakti. Ambuk mbayar. Nah, kamangka kula ngomong ngoten menika sing sok ora mangkat kerja bakti menika kula dhewe. Mila saking menika kula menika kepengin supados warga ing Karang Tumaritis nggih wilayah ngen kula menika ugi sami kompakipun, sami guyub rukunipun kalian warga ing Dukuh Ketos Asri. Lan dalu punika kanthi adicara nggih menika dalam rangka bersih dusun Dukuh Ketos Asri Desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepiaan riyen menika asmanipun wonten ing mriki menika namung Dukuh. Nah, lajeng menika dipun kepiaaken dados Dukuh Ketos Asri. Alhamdulillah. Mugi-mugi ing tembe wingkingipun kanthi srana nimbali kula nimbali petruk sak rombongan nggih mboten ming namung kula rak tok. Mugi-mugi kanthi guyub rukunipun para warga ing Dukuh Ketos Asri tembe wingkingipun manggih karaharjan, manggih kesarasan lan manggih rahayu wilujeng mboten wonten adicara stung mboten wonten alangan setunggal pun apa kalis ing sambikala ingkang dipun jangka bakale sembodo si, apa jenenge reng rene utawa reng aku ajar ana basa reng aku sasar susu reng ayo dilagoni sik wah iya ki mau ana ingkang ngersake petis manis tro wah iya buka celuki ya petis manis opo sabu tong-tong frame weh nggo kenang-kenangan adiku Bagong. Wo ya semoga saja Bagong ki dipikut Prabu Tripitaloka mau ora dipateni ya ora wis to makmur makmur mulya Bagong ning kono malah ngeling weh sapa ngerti malah dadi tumenggung pangkate lah iya. Neng kene ya awake dhewe ayo seneng-seneng. Leren dhisik leh goleki Bagong kok mesti ketemu. Yakin ta? Yakin. Wis anggere pasrah ngersani Gusti iki mesti genah. Yakin ketemu iya. Iya. Mengiki awake dhewe sowan ana ngendi iki, Tru?
ana ing laladan dukuh ketos asri desa Juwiran Juwiring Klaten. Ngono iya. Adicarane ya kuwi bersih dusun dukuh desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepyaan. Apa kuwi? Dalang kudu. Lah yang kose tau tak omong sih ini ngatur ke ujubi sih orang urung gong ayo main kut ya lali ya dieling-eling makanya ini ki ya tinggu apa ki jenenge apa rehabilitasi reservasi kok rehabilitasi wis apa nih reservasi ku wis keliru meneh ku iya iya wis pokoknya ku lah ku pengeling-eling iya referensi aja ku ya ngarep ngeling-eling referensi ya kak nderek tetungon nderek mangayu bagyo mugi-mugi kan dia dicoro hari jadi gunung kidul gundul muatos ya. Apa tadi bujur yang dasku bujur ini bujur apa ini ngopo lho aja karang ya mikir radi kira ya dipikut mungsuh rak ya kene sing ngengen-ngen to no. Iya es pokoke pun nderek mangayu bagyo mugi-mugi rahayu ing tembe wingi pun kula nembe apa niki gelisah mboten saged matur kata-kata iya ayo kanca-kanca terus ke di eleng-eleng mau tekan ora tunjang sik pul tunjung mah aja mangga aja pandam sumulo hehehe urung seneng kamu kok wis kaya ngono ya iki ngene to piye iki yo gandeng kathah pamundutan iki akeh mau sing lewat wish up uga ana akeh sing mlebu ning wish upku iya nek ora diwaca maneman wong wis kebaca transfer mbok menawa oh iya ora transfer ke yo diwaca reng lah iya iki ana sing layang kleru kok ana sing layang langsung iki saka penjane Bapak Wasio. Ya salam budaya lestari budayaku. Nyuwun gugur gunung ngatur Bapak Ibu pembina Laras Budaya, semoga semua anggota grup Laras Budaya selalu pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Dimudahkan segala bentuk urusannya. Matur simbah nuwun. Menika ngersakaken menapa Pak? Gending menapa? Oh gugur gunung bajikur mataku. Matane iki nek kira ya wis. Heeh. Pinangane kawan, wis engko nek keri. Ayo engko nek wis padhang to ya kerja bakti ku nek wis padhang ya arep kerja bakti. Siap. Ya saiki iki sing nyamleng-nyamleng sike. Wah iya. Aku wis suwe ora ngrungokna. Kutut manggung. Wah iya. Wis sarang banget aku ngrungokna kutut manggung. Wah iya. Pelek. Jajali soro mesti iso ya bulia kok nganti ora iso pelok kaya iya anggir wis kutut manggung pelok ya Ndro iya wis karo ngopi nglinting mbako temanggung meneng teras kae mongko udan-udan nganggo headset ngrungokke sore nyamleng ra sebaene ora iya mangga saking bulia lajeng ngemriki wah iya iya mangga langsung ke pala mboten samawi abale sore sore nyala
lah lagi pembukaan lho iki bayang to. Ya. Mendah engko nek dintekke. Ayo yoga-yoga do turu kabeh. Heeh. Ae sing ngasta demung dolanan HP kae mengko wis ngatang-atang. Mikir ya, mikir utangan. Bayang. Ora apa-apa wis ikhlas kok aku ikhlas. Iya, ora masalah. Iya. Wis kapan onone wae. Sing penting ono. Lah nek ora ono ngapa njaluk ngono lho. Iya. Iya, sak selane mbok arep sok jaman purba. Balekke ora masalah. Iya. Iya, mangga dipun lajengaken. Apa-apa lek to ijo lipite bangkok nian kok tekan gunaku langsung tak bleh. Benom benom ben hom ben ono apa apa hom ben hom ben hom ben om benono saiki ngapa le wis ora sadi sawang wae iki gawa udak kono wae iki ngebak-bake opo to kaya ngono kok yakin wis kuwi Bali Bagong Bali ya la iya iya iki wis buli ya terus oper oh iya cemesane sing mrene Butarni oh iya iya magap bae Bu mbok deku sing ayu dhewe iya sak gulungan semut. Iya. Makan nana tetap pakan pakan kanon Tarni suarane nyamleng suwantene elok. Sinden senior. Wah iya. Ya iki sing hah sing ngetutne aku ket awal truk. Iya, pisan aku nyekel cempolo, pisanan aku njejak keprak ya iki panjenengane iki. Wah iya. Iya. Ngaturke panuwun. Muga-muga tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Ya, mangga Bu. Matesih Bu Tarni. Wah iya. Ah
tegas, ben tegas. Iya, siap. Pun malih selendro Kang Mas. Iya. Kok Kang Mas gundule. Lah ya kowe penere Mas. Iya, Mas Roni AW Fried Chicken we. Orang nganggo Fried Chicken sing apa ora. Jodipati. Iya. Jodipati Yogyakarta di perbatasan timur. Wah. Kowe kerep mrono le anu Kang. Kerep. Angger malam setu aku mesti rono. Ngopo? Madang. Ya wis pokoke ngrene kono iki ngelih njipuk dhewe ngono wae. Sak kepenake tenan. Iya, kimpul kuwi awal-awale dhisik ya kerep rono ning saiki mbok wis mboten pun mboten ate to jane. Hubungan. Oh, pun mboten hubungan. Iya. Aya. Iki kopi teka, kopi apa teh iki? Heh? Jae ya. Berarti lagune sing cocok ya Jae Wono. Oh iya. Sapa sing nyelirani? Ya Kur lah. Kur. Ya. Haa. Bali pelok meneh to akhire. Sir ku arep nyetel rengu. Oh iya. Ya bar iki. Yo. Jae Wono iki anget-anget. Iya. Kur ke sisan. Ya. Oh, Mas. Iki anggere brik ngene iki mesti ana salah siji sinden sing anu. Oh iya, kowe pengen sapa? Bu Tia. Oh iya. Enggak di lajengke diceluk. Oh iya. Ajang. Iya. Saiki Mbak Yoga. Oh iya. Yoga pagi. Ben sehat. Oh iya. Lambemu olahraga. Iya. Enggak. Cewon apa yang baik rasaku. Ten di
teri susu jahe. Ayo yang ini kayak nyusu ini nyamleng. Sembahan pun Pak Dek. Iya. Ayo, apa nih reng? Kaya sing wis tak aturake mau, mak aku. Ayo aku pilih susune. Wah iya. Kaya sing wis tak aturake mau to? Wah iya. Aku arep nyetel tengu. Hus. Rengu tengu. Nyokot bathukmu. Iya. Heeh. Sapa sing kepareng nyelirani? Wah ayo sisan no. Kok bali? Iya. Iki ana Butia, wah ya, jumeneng. Ya, enggak jumeneng. Iya. Cah keten menika sampun wancinipun jumeneng. Mula kedah dipun tap. Senengane kok. Enggak jumeneng, heeh. Iya, ya ini ki apa ya? Nggo sing santai-santai gitu. Wah iya, kaya to tengu mah rengu. Ya ini kok iya. Kon ngadeg ngono lho. Lah yo wayah iki ya ene lho. Kayak kapan meleh? Apa ya pena nek ya ne? Lah nggih kok ya. Jos. Iya. Tangan-tangan. Ambil antara kanan kiri. Terus ngopo kuwi? Eh, arep pemanasan. Oh. Aja ngasih nyamplok. Iki langsung apa nganggi bawang? Langsung ke bawang. Penak lah langsung. Ya mbah, nggih ta. Nggih, langsung. Lah nggih jenengan remene nek langsung to nggih. Tos pundi, Kong? Oh, lah nggih. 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 Bawane ngarit bawang. Lah nggih. Piye ta ki? Mesemen. Aku ra ngunjuk jahe. Mangga, Bu Tia. Sejak ikat penerengu tentang peningku ini semuanya ikat Thank you.
Mas Dan. Nggih, matur sembah nuwun Bu Tia. Oh iya. Hah? Kepiye? Simboke kan ngadeg. Wah, lha nggih kedah kok ya. Ya, iki jeneng siji meneh reng sing durung dipinangkani. Wis ayo neruske goleki Bagong. Siap. Oke, ya. Urung turit urung ngono. Iki sana gugur gunung. Wah iya. Haa. Mangga masake di tolote tolote. Iya. Aja. Panjakku ngawur panjakku. Iya. Mangga masake. Sampun dipun pinangkani saderengipun kawula sak kula kalih Petro ya undur diri saking ngara-ara mbok menika mbok bilih katakala petanggen kula gegojekan wonten ing sakmadhering goro-goro enjang punika kula estu nyuwun agung ing samudra pangaksami ya semanten ugi kawula menawi katakala duwe gegojekan kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sedaya warga ing tlatah dukuh ketos asri jugiran juring klanten tansah pinayungan rahayu widodo nering sambi kala amin matur sembah nuwun ya ayo trok golek Bagong ya saurunge golek Bagong ya supaya lancar kabeh-kabeh ya iki lantaran saka ngersane Gusti Allah muga-muga Bagong iso ketemu meneh ya trok amin sadurunge awake dhewe golek Bagong ayo ndedonga marang ngersane Gusti sik kirim patekah para pundhen dalang sik ya trok ya khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kiseno Nugroho wa ilaruhi Prabu Punden Dalang Saknus Mantor Alfa TK. Kados pundi? Nggih. Menapa? Kep kados pundi gending napa? Oh nggih siap. Heeh. Siap, jadi sendi kau siapa? Ya, urung sida tro. Wah, ya ora masalah. Langge. Minimal mereka pun Allah Akbar ngono kayak nembe. Langge. Langge siap. Mangga. Menapa kalau mau? Onje. Onje. Mangga. Milih sinten ingkang. Onje. Mbak Anggi Langge Sintan Siapa ke
Napa kijing miring ke polok? Onje. Ayo sapa? Nggih. Engkang baken kijing miring ngaten nggih. Nggih. Menawi kijing miring ke mawon terus pundi? Onje, siap. Ya, monggo sinten? Yo. Ayo mbok deku. Iya. Di Sumar lengen tosi nang kono. Wah iya.
ayo lanjut golek Bagong Truk. Iya. Sepira Mas? Iki ya suwe ora mangkat ki ya lali. Ayo. Yaneng. Yaneng taloko kate langit. Yaniro kang para prajurit lamun bisa samya angulata katinguni caritane andelira sang Prabu sasra peweng mes mati aran pate su wanda pelabuhan nipun tan kinerang tri prakara kuno ayo purun ingkang denhan tepi nuhoni nuhoni prahutama